tali kabel. Nikah. Iki mau sambernya apa kok gawe kaya iya malah kaya mak lampir. Lho kan ciri khas dhewe. Iya Mbak, ya Mbak, ya Mbak. Oke Mbak. Wong sing tak tresnani kakare sandaran ati mbok ojo satru wae sayangku. Lah nesu ngomong nesu. Aja menyatu aku. Masa ora percaya dengan perasaanku yang seperti ini? Aku kurang korban piye marang liramu. Wong wedok kok kaya kuwi. Ora mung sitok wong wedok ya kaya liramu. Angkem ae. Sing pidato. Aku sing pidato. Kok sing nembang enak ngono mau nyek saiki dhek nyangkem. Sing sama sapa? Leru sing salah ki lho tiba ki lho. Kali iki lho tiba kali iki. Takune napa? Takune napa? Pak wonten Pak minangkani pamundute tuan rumah, Mas. Nggih. Iki wau pamundute tuan rumah niku enten 3. Napa? Kepeling, Terus? bajing loncat, Nggih. bubuk asmara. Bajing loncat mawon, Jeng. Oke. Ya, bajing loncat. Siap. Ya. Pak Minto ngertake bajing loncat. Nggih. Hah? Sing Aku seneng karo kiai kene kok. nggih, sae nggih. Pak Minta nang pundi to? Pak Minto tiange gedhi dhuwur, Mbak. Oh, cilik deh saiki. Pak Minto. Pak Minta matur nuwun, matur nuwun. Sehat selalu nggih, sehat selalu. Ketemu ning Kalimantan. Oke, aturan mingga, Pak Minto. Kali Penjenengan atur mboten ono Oke. apa. Nggih, mangke, Mas. aku gumun pada malam hari ini. Ya, Gune apa Pak Wo? Pak, Eko kok ketok suminar iki napa, Pak? Loh. Beberapa tanggapan iki kok ketok semangat iki napa, Pak? Lho. Benten kali padatan. Kopine no, Pak. Iya. Kopi pahit Tulung Agung, Pak. Tenan. Aku kan yo arep berjiwa muda.